disokap nih. Ini makul. Salam disik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula niki ingon-ingone tingi kucara. Derek mangayu bagian derek ngambut. Berasa kekeplak. Karo jajannya anak sekolah. Oh, gaji. Kami kerjaan apa? Kok sedih aku? Ya, yo, nggih wong sae. Arep dawani karo aku iki gak apa-apa. Kok domeneng kabeh iki domen jiwa iki. Mbah, ngantuk, Mbah. Ya. Yo pun jabak bali. Lho wong kok sak mulut dhuwur cah. Iki bangsane apa iki? Jabak bali. Iki opo? Itu ya kok kok ilang sirahe. Ndasmu ndi? Ndasmu. Kok gak ana. Oh iki apa ning guri yo arah. Iya. Lho. Lah, watuk aku. Ngajian. Ayo, wani mobil. Ini. Lho, bojoku di. Baca. Ya, cok kenalmu. Ayo. Iya apa? Ayo, ini wani jangan. Itu. Ayo. Wani. Ini apa wani? Ayo. Motor. Ini motor lu. Cara iya. Bonggo ya karemu kowe. Kok meneh lu. Nang ndi wong? Lho. Kok lemes? Loh. Oh, lah trembelane ngapusi wong. Mas, kok oleh iman. Pateni, petang kabeh. Bos. Cilik iki lho. Petang, Bos. Pateni, Bos. Ora, Bos.
Setan endek-endek ayo setan ah. Ojo njak-njak
Lah masa ora wedi. Wedi we. Wedi no. Ya aku yo wedi. Jane aku dadi opo lek. Di. Wah, balik. Padang itu, Bro. Ndrongok kowe. Hei, balik. Nek mati kok juri bro. Ala jagelan. Ngawale gelan. Iso ae iki. Balik. Hei. Maksudnya topengnya lo sekolah orang kue ini pada kono matamu enggak pak aku udah sholat kamu sholat enggak kamu pilih ayo joten-teni wong ayo zaman 2022 iki gak ono nek jenenge pocong zaman 2022 ayo ora ono jenenge pocong lah kok wedi aku sane pocongan ayo ayo wedi aku melok kae kono aku melok wedi kok lah aku jane ora wedi lah apa sama gugupi walah cangkeme blendes ae ayo ojo wedi lha kok kowe Mane karo aku ae. Apa kowe kok kene apa dhewean ae? bari Apa mana apa ae? Oh, ayo ayo, lagi betul. Oke, takut ya. Mantap kita beli. rupane koyo ngono nah rupane kowe bloko enggak sik kowe Kita huruf kurang ajar motor di cocok mana rupi ini lah. Ayo. Wangi kalau mau. Selera ini nomor ini kebak. Itu mungkin. Ring rekam. Ayo, bilang itu kemudian. Ayo. Satu aneh apa mai? Mani lagi. Orang kau ni. Gara-gara muai. Mani orang tua. Ayo, mani cuma mani macam. Acang ayo,